Waru doyong. Ya deh. Pak RT monggo. Sing saru nggih? Kok sing saru? Oh, seru ora saru. Ireng sing saru. Tekek lorek ndase ireng. Terus yen wis tuwek ora iso ngalor. Gotrone iki piye? Ora tiba. Lah kowe mau? Lah ora krungu kowe? Ora. Hah? Ora. Tekek lorek ndas ireng. Ireng. Yen wis tuwek. NG to nek wis tuwek ra iso. Alor karo. Ngalor. Ngalor karo medenteng. Ngono. Lah iya. Pak Dhe ajeng parian, Mas. Monggo Pak Dhe. Tergandeng momo tebu. Buna rati jembeng orang lepuh. Paringe Pak Dhe niku. Napa? Parian Pak Dhe. Ayo Pak Dhe iki yo. Ora iso parian kok parian, parian iki. Alangke parian opo. Ben sirak. Ha. Monggo. Monggo. Yo mboten saged. Wakilono Mas. Wakilono. Aja ngamuk mundhak nangis sepure Pak Dhe iki yo. Muga-muga laris.